Nggih punika Tawanara. Petapan kang mesteng petapan Guwa Sela Mangleng. Ing Cumara ana kandhang wana kanggo sundang wana gawan klimat-klimat minggu kepati-pati. Kata jin setan preparangan leng-leng balung tangga ilu-ilu banas pati jangkong rubiru ingkang samya mangasrama ana ing petapan Guwa Sela Mangleng. Uga kathah samya candrani sumune wisma berjinggo taning masta tumpang sela jalma besus jalma linuwih supaya wisma deksaka berjinggo taning masta recan tumpang sela banteng jalma besus jalma linuwih bajang. Nggih pocapan dilenggah ana ing pelapan Guwa Sela Mangleng kang dene sekolah moncati kraton Giri Kadasar. Menawi dalem Suwarga Prabu Jata Yaksa ingkang sesirih Dewi Jata Gini panudya kang apaes rayeksi sampun sawetawis dadi ngoncati kraton Giri Kadasar kaono ing ring seminggali datan kula kang ngawuningani ngenyo ngoncati kraton Giri Kadasar. Nenggih pocapan teng warang ngadhep putra Dewi Jata Giri ingkang pengasih Raden Kala Sendhi Yudhidya Kala Sendhi wujud gandar wonten ing negeri Sipasur Yai. Dewi Jata Giri minangka putra ngadhep benten kang ngadhep sabre sigra gupuh nginyo ngacarake kocampo romeng daya kakawijinan.
Hyang Pantara Atri Amung Cipta kalian nganggeksi kangka eksi ngaturna sang cundha Renggingun kang sumembah miwadaku ngantos sasampun prakti mungkin asta ulun sarana dewaning sun jagat bendoro lain anakku lanang iki kala srenggi kepenak ngono ngadep ya ngir anakku lanang bocah bagus kala srenggi nomen nestaken dawuh kanjeng kados mboten kirang bayo kiripun keputra ngapian para tepat hingga putra maturaken sumpah dikunjuk sandhaping kemutuan wantu kanjeng ibu iya nggih kala srenggi wonten dawuh Bu nggon ngadhep beda karajan saben larut cayane bindi tingali ana wiganti apa kurang apik nggonmu nganggo apa duwe panyuwunan apa mengko bakal pun ibu pinangkani apa sing dadi panyuwunan mergo pancen anakku lanang kuwi siji nggih kala srenggi wis sasan dadang nganggo jigo ring-ring matur ana asanipun ibu kula kala srenggi Bu apa nggih tiyang gesang wonten Macapada menika boten saking tuwaning bondo ingkang damel ayem damel tentrem tiyang gesang wonten Macapada menika boten namung bondo parebiya ingkang saged damel tentrem anginipun gesang wonten Macapada
nanging tiyang sampun maca Buddha menika saged padhang manahipun saged tentrem anggenipun gesang nanging yen sampun mangertos sinten ingkang ngukir jiwa raganipun saben-saben kula menika sawung kaliyan rencang-rencang ingkang dipun kandhakaken menika namung tiyang sepuhipun ingkang dipun kandhakaken menika namung sudamanipun kamangka kula menika boten mangertos sinten ingkang ngukir jiwa raga kula kepengin mangertos sinten ingkang ngukir jiwa raga kula yen sampun dumuring kaperloya wonten pundi anggenipun nyarekaken badhe kula sembah-sembah badhe kula pundi yen pancen Kanjeng Rama menika sampun damanipun nilar pertapan wasila mangleh menika lajeng wonten pundi papanipun wonten pundi lenggahipun badhe kula ngadosi kula badhe ngumrisa Bu sinten ingkang ngukir jiwa raganipun kang putrapun kala Surang-surang liwang kara kenging manungsawa watanan liro layu mranyo mratang mensawiranipun melestin nyultil kawanguan ngegono peng sumi jagat bendoro nggih kala serdi wonten dawuh kepiyangunipun iku bakal padha karo kowe apa rami bebarang irang lho kala serdi sampun sak menika kula ajeng ngendika ingkang kaca sinten ingkang ngukir jiwa raganipun kang putrapun kala serdi wonten dawuh yen kepengin mangati Sudermanu kuwi bapakmu gedhe weluh jebul tasih kadangipun iya nggih menapa boten bebarang wirang
napa boten bebatin asma panjenengan boten patut kangge patuladan boten patut kangge kaca belanane para kawula muda tak kandhani aja bantu nyalahke pun mengene dene ngene kula semono pun buku di kadang werda ya kadang ratus kok ing kraton Giri Kadasar Koko Prabu Jotayaksa Kali kula semono kok Prabu anggo nene iki lho nyemperno ngimpi diladeni Putri Sasloga Ima sing sesilut dewi Kuntawinanten banjur ibu yo ngimpi madeni satriya madu para sing kasih Raden Arjuna ya Raden Janaka rikala semono budal bareng Koko Prabu bakal nggayuh putri yo kuwi Dewi Kuntawinanten pun ibu mulih Raden Janaka lakune pun ibu kesasar ana ing kraton Sloga Ima ketemu karo Kuntawinanten aku bloko wanane Raden Arjuna banjur sawise ngomong aku diikuhake aku didandani Dewi Kuntawinanten supaya golek Raden Arjuna makaten Bu iya banjur Koko Prabu Jotayaksa anggone kepengin bakal nggonjak sika marang Dewi Kuntawinanten wujud Raden Arjuna banjur pun ibu ana meneng ngono ketemu Raden Janaka kaya mongko marang rasane pun ibu ketemu karo sampeyan Gusti Kasih Raden Arjuna nganti kedaden gandung asmana ana ing madyan ngono Raden Arjuna nampa kangresnan aku yo nampa kangresnan mapan wis dadi dami-damanipun ibu kepengin datang Raden Arjuna makaten ana madyan ngono Udakara ing kaca iki lho banjur pun ibu ngerbini banjur aku matur marang Raden Arjuna supaya mangerti pun ibu ngerbini pun ibu mesti yen Raden Arjuna sewu kang tresnane marang pun ibu mergo pun ibu ngandhut nang jaban-jaban banjur Raden Arjuna gelem tanggung jawab marang pun ibu banjur Raden Arjuna ngendika ngene sejatine aku dudu Raden Janaka nanging aku ngatur ing kraton Giri Kadasar aku Prabu Jotayaksa pun jerik pun anjleh mati nganggo kedadian Raden Arjuna badar Koko Prabu Jotayaksa banjur pun ibu badar yo ibu iki ya kamu ibu banjur ngerti yen pengen ngerti suntur mampu yo iwakmu gedhe dhewe ono kaya ora sumetarani Betapun saged ngetarani kita satria kita buta ngoten pun ibu ketilapan mergo pancen anduwa marang hartane katresnan lajeng Kanjeng Rama menika saking wonten Kanjeng Rama nggih wong Rama Koko Prabu Jotayaksa kepengin bakal males mergo saka gumune maneh golek Raden Arjuna rikala semono
ketemu Raden Arjuna arep dipateni nanging malah Suntur Manuka pracun dari Surna Marbolayu sing mateni Janaka wong selenggi Sayang tata kalono ngatakun maringkut Netra magroyang pindha surya kembar Gandengan Juruma Sida saking Raden Arjuna ing kemudian nyuwun pamit badhe males ngudit Wara kanggo Janaka. Wah. Kula iso nyuwargake Kanjeng Rama yen iso tunggal gurune Raden Janaka. Mila Bu dinten menika ingkang kutha nyuwun pamit badhe mulya budi lebu laku dalam penganjah desa nglangkuri madosi Janaka. Badhe kula percaya nggih wonten dawuh. Ya wis taklilan. Taklilan kudu sing ati-ati golek ana Raden Janaka. Keparan kemudian badhe yen mrisa kepingin titikanipun Raden Janaka menika kados pundi. Ciri-cirine Raden Janaka kados menapa? Yen kepengin ngerti ciri-ciri Raden Arjuna sakjane bagus sajagat terang-terang udita sak lumen bumi uriping nek ora sing tinimbang bagus iki Raden Arjuna. Lagak lagu lagiyane tansah nemsimake golek ana Raden kaya ana satya bagus mawa tejo iya Raden Arjuna wong ngaten iya mengkono ciri-cirine bagus mengkono lagak lagu lagae tansah nemsemaken iya nyuwun pamit kula golekane Raden Janaka sing ati-ati yo aja ninggal ning lan waspada nesaken dawuh
ling raksasa Maruta wisikan magulingan sindung riwut sindung riwut bayu podra lerayang sang dono margono ora rupa ler kagere-gere wis mijil saka petapan guwa sila manglek Ditya kala srenggi Raden kala srenggi Arsa ngupaya Raden Arjuna marmani senajan iku wujud Gandharwa nanging iku masih traing kusuma rembug sing madu jiling Andaratapa wis kondang Gandharwa sekti Mahambara janget pinurungga pinukul sari sigra ngambah ing Jumantara Raden Kalasrenggi merga saka gedhening buta iso ngiyupi lemah sak hektar timbale kang jelengkeh ana ing petapan Candhi Bungalang Begawan Jaya Wilapa Resi Jaya Wilapa Dinten kemayah Raden Irawan Dimbaracana ana madani petapan Candhi Bungalang Sinawasane Mandala pindha menggaring puspita kakung nggih madani
Andrah kang puspita wang kasiring samirana gongas kandaning sakargan sekar kadung mangambar pamolan singgitan bocah cantrik wonten dalu penemban penak ngombong ngatepi kados boten kirang yanginipun kula ngadhep wonten asapa tuwa sangadya penemban iya cantrik cantrik wonten dalu penemban iki putuku tambang rawan ngadhep lha kok beda rawadan saben dipun ngendikan mbok piye wonten megatos tunggal panjenengan mengkeh topi menapa dados awilipun teng wayah ndara kula Bambang Irama iya ngono cantrik putuku nggih bocah bagus kepenan ngono ngadhep ya kulo mun ngestuaken dawuh Kanjeng Hyang kados pinten kirang prayogi anggenipun teng wayah ngabiyan para kepareng wayah ngaturaken sumeming papi kunjuk sandhaping doan-doan tukang jenengan kan iya tak apa luwung ring pangastupunipun yang tampang kula bocah bagus kula pundi won saka mugi dadosaken jimat paripi iya ya ana nek gak apa ngadep ana ngarepane kuwi ya beda ora dasaben lan anggonmu mbuga ora enak ngumunjuk ya ora krasa prayoga kuwi jane ana wigane apa wis sandhatak nganggo jiguh lan pekewuh ayo matur ana ngarsanipun ya kula putuku bocah bagus Kanjeng Hyang apa ing wayang sampun mangertos yen to sampun tumapak perang ageng ing sebat perang Baratayuda pinangan iya dinten menika ing wayah badhe siyaga tata-tata badhe sowan wonten kraton Wirata badhe mbiyantu mateng para pepundhen pandhanganipun badhe nempuh Senopati Ngastina wonten ing Tegal Kurusetra Iraman wonten dawuhan iki para putra-putra Ngamarta padha disingetake durung diparengaken mandi para mungsuh Madyaga sing dawuh nyingetake para putra-putra Ngamarta kuwi Nata Ndorati Prabu Sripan Kresna nggo ngakuan yen pancen Irawan kepengin bakal sowan ana karo Ngamarta nunggu luwih dhisik kabar saka Ratu Wirata kapan para putra-putra Ngamarta manjing dadi Senopati ana ing Tegal Kurusetra mergo pancen mitut ngendikane para sesepuh iki sing bakal tanding tiyasa ndepani rangsa bakah kuwi para pepundhenmu Pandhawa Kanjeng Hyang kuwi katahipun pepundhen Pandhawa menika lenggah ingkang kanthi prayoga ing tumandang ing manjing putra Sumadya menika para putra-putra
para pemuda Pandhawa sampun piye sepuh boten kuwungu yen to tanding tiyasa dhateng para senopati Lestina malah ingkang wayah dina menika badhe nyuwun pangapunten badhe bantu dhateng para pepunden kula Pandhawa ya nyoto yang panggito ngangak karya wangsit pihindo kumbang pindo kumbang nasopo madu sarining tawang Bunda Kantri ulang Mbak iki sesembahku pengen bakal bantu marang para pemudane Pandhawa ana ing kraton Wirata alah jandeng kuwaturi ndega dados sedherekipun kang nyang kula menika kuwatos ing panjenengan menika badhe nampi sambikala amargi menika para putra-putra ngamangka diwungsitaken dereng wonten kekadhawuhan manjing wonten ing Surabaya mancing wonten ing Payudan nggih wonten Tegal Hulu Sentra kuwaturi ndang dados ingkangipun kenengan kowe mau topone yang lho boten ya apa sing lumayan badhe siya toto iki dina Wipakpusermu lho kula iki dina taliwangke cakra tarik besi dinten taliwangke menika menapa dina sing ora becik kanggo lumaku dina sing ora becik kanggo lumaku bakal manjing wong Surabaya tanding tiyasa marang para Senopati yen kepengin sumateng kraton Wirata sesuk aja dina iki dina sing gawat aja yo yen boten ya barang boten barang dinten menika kula badhe siyaga tata-tata sowan wonten kraton Wirata kula menika badhe mbiyantu mateng para pepunden Pandhawa ing ngatasé bantu para pepunden niku ora diparengake wonten pundi dunungipun putra wonten pundi anggenipun badhe nerangaken dharma bektinipun putra dhateng tiyang sepuh oh ya wis yen ora nggugu tak kandhani ya wis manapa sing ati-ati ya kula sing ati-ati ngestoaken dawuh ya aja ninggal enem kene lawas putus nyuwun tambahi berkah pangestu ya tak pangestu niku ya bukan bagus kira ora ana kandhane putuku angge sing sabar mawon iya candhi sing sabar karep kepiye mengko tasih teng wayah piyambak nek ora nggugu apa sing dadi kandhane lho pancen gumun banget yen muga-muga surana sambikala iki mugi-mugi mawon sampeyan monggo ngaturi mancing wonten sanggar pamalangan nyuwun marang asapun Gusti kang mubur dumadi mugi-mugi teng wayah ndara kula Bambang Irawan tasah pirarengan pitutur kirang sampeyan dumugi kraton Wirata kalih wito kalih saking Buddha rencana menapa kemawon penemban iya mengono bocah
pertapan Candi Bungalang Bambang Irawan Raden Irawan asrumat ana ing kraton Wirata wis gumanti busana kang sarwa seta lumaksana nglusuk ana madyaning kono yen kacandra kaya layon darat tindake Raden Irawan bagus rumahku ana madyaning wah iki sing Jaya Raden Janaka cekel aku bakal menghargake wong tuwa aku percaya yen Raden Janaka tekane pati saka tanganku Rama Prabu Jayaksa bakal langkah ora papan lamun tak tugel gulumu kowe ucapo Raden kala srenggi ana ing Jumantara Sidra Tumuyuh padha sakali nyandak Raden Irawan kabatem jaganira satemah dicokot marang Raden Kalasa satemah jangga tugel Raden Irawan ya Bambang Irawan sirna margalahi ana madyaning kono mati Wandhanira Raden Irawan
Ya apa ana madani kono. Ulut dirokan wis muncrat. Satemah bisa gawe kertas ana ing madani kono. Dandang lelunggungan ana ing madani kono. Nek iku sapa? Kang Raswana. Asosman ora Mirata. Dewi Wasikandi. Ingkang kadhiraken Raden Sangki Somatiuda. Unika Bambang Irawan Raden Irawan. Sekali Kaperloyo. Anjeleh pati padha sakalika. Kenging menapa yoga kula pun Bambang Irawan
ngantos tigas jangganipun wonten aden kula menika. Jagat Bandara ngono banget sapa sing tenang karo anakku lanang. Sapa sing mateni anakku lanang Dimas. Jangan kowe tengane mati jangan. Irawan. Sapa sing mateni kowe Irawan? Wah, nek mateni kleru iki mau. Ngerti ku nek jane kok jebul wawan. Wah, wis. Kleru nek mateni Janaka. Tangkang kerasang kadal ikoto sang binar woso jangan bentuk kubur si mateni ganda kok Ganda lho kakangku. iya Dimas onong Jumanto ngono banget utang loro nyawur utang mati nyoman tugel gulu parah Dimas kaki Kula kakangku. jupuk putane gede banget Dimas Wonten Jumanto menika. iya Dimas Medhut kathik biasmu. ngambal Jumantoro sing sabar engko tak mantengane Iya monggo mawon kakangku. Kocampo dewa sekali Permanti Omodo Sali kok ngasko pusaka Kyai Brawasta dilemasaken tumama jangganira Raden Kala Srenggi Yudhidya Kala Srenggi sakemah tugel tigas pancing Pustaka Gumrundung Raden Kala Srenggi Sira Mandala
Saryo lan ning Wonagri tumukangan mongso nawanto tumiban ning wae megaring kang sarwa sarwa puspito ambapat kondo bermorongan nasab sarine kembang kathahipun Kakang Cina Setyaki kula paling banget menyadar Kakang sing materi aku anak wis tugel gulune wujud laksa dinas mekaten Kakang Mateudo wis diruti wandane anak sampun tenan Setyaki ngono dewe ayo gak tonton semamu ngatur mengko aku bakal matur rasane Eyang Prabu Masomati matur rasane Kang Mas Arjuna yen to anakku lanang ora tekan kapraya mengkono dinas Jumangkahan ngrasa sumbal lindhu bumi gunjing kumaludu guntur umapkan joloriti limbah penyumbang ukur sang Wisnu Bathara nedya nglebur bumi diraken Kakang kula ki Mas Naki Kakang Mateudo wonten kok juga atuh lakuku mau diraken dateng kula Kakang Mateudo
saya tau alas tapi yo soreng